Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ba'da la hawla wa la quwwata illa billah. Lah wae dhewe ora usah kuwatir, pancen wis takdir Gusti Allah ngoten niku. Nak gunung kuwi ya meletus, kan ngoten to. Nak segara kuwi ya bludak, jenenge tsunami. Nah neng gunung kuwi ya longsor. Neng kutha banjir. Tengah-tengahe kutha karo desa ambles. Niki panggonan niku kabeh mung duweke Gusti Allah. Jadi nak diarani aman yo kabeh yo ana amane. Ning nak wedi yen aman kabeh nggon yo ana ora amane. Dan nak cara kula pikiran tak gawe benak. Piye benake? Mbok yo gempa kar gedhe niku kaya ngapa? Sing penting keselamatan. Niku pun hukum alam. Sunnatullah. Hukum alam ki wayahe gempa ya gempa. Jenengan niku ya nak ra iso gegeken, ora iso ngentut, niku ya repot. Padahal jenengan ngentut niku sebelah jenengan merasa mendapat musibah. Apa meneh entute banter ambune ya iku mesti sebelahmu niku ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nata, jadi niki kabeh niku wonten apa nggih? Mendindinggon niku sing diarani musibatul khair wa musibatul su niku bisa neng. Barang sing neng awake dhewe sing apik ya neng. Neng awake dhewe sing elek kuwi ya neng. Ngono niku. Sebab nek cara Jawa niku pancen ya piye niku deretan gunung api gitu, Sumatera. Niku deretan gunung api. Ya gunung api iki yo cedhak. Nak dhuure iki gunung berapi kok akeh. Ngisore niku patahan pahat, patahan tanah niku yo akeh. Niku cara geologi, geologi yo kok lho. Wis pokoke ngono-ngono ya. Ngelmu kebumian, ngelmu masalah bumi niku nggih ngoten niku. Neng nyatane nak cara awak dhewe sinau karo wong-wong sing ngenten nggen daerah-daerah rawan bencana. Misalnya wong ning sekitar Merapi, wong sing ning sekitar segara. Kuwi iki mboyo bolak-balik ki gununge mlebu. Masyarakat kono ki ya ora gelem pindah. Ngungsi sedulur rugutuk-rugutuk-rugutuk aman mulai meneh. Iki ora pindah. Ngoten. Nak wong transmigrasi kok ora masalah dhewe iki terancam bahaya napa mboten. Iki pancen pengen yo lak ngoten to. Nah, niki dadi persoalane ngoten. Gempa niku senajan diprediksi iso diprediksi bakal terjadi, ning ora iso diprediksi kapan. Fa'idza ja'a ajaluhum la yastakhirun sa'atan wa sa'atun ki ora gruweng mati, Pak. No. Kuwi iki yo pitik barangke ra ngerti nek arep kok beleh ki ra ngerti. Kok cekel ki rumang sanar dikandangke apa rumang sanar dikek pakan ngono ki. Jebule malah kok beleh ke pitik lek ra ngerti ta ya. Ra ngerti. Lah saiki ajale bumi niku kok ora ngerti. Bumi niku kan terpetak-petak ngoten lho. Petakan isor niku ora beda ora padha karo dhuwur. Nak dhuwur ki ketoke lak petakan iki oh iki Jawa, iki Sumatera, iki Kalimantan, iki sehingga Kepulauan Maluku iki Irian Jaya sak piturute niku lak ketoke ngoten niku. Ning jebule mboten nak ngisor ora ngono kuwi. Ngisor niku kan lemah ki gathuk karo napa niku landesan segara. Dan itu terdiri dari berbagai lempeng-lempeng bumi, lempengan ngono ya. Lempeng iki apa basa Jawane? Ya lempeng. Patahan-patahan bumi sing ukurane ana sing gedhe, ana sing cilik ngono lho iki. Dadi nek cara nggone dhewe iki
dhuwur diarani Pulau Jawa. Ngisore kono iki ana sing diarani lempeng Eurasia karo lempeng Asia. Ngono kuwi pitu arane pisan. Nek ya dur rasa ngapalke wong kuwi ora bakal metu nggon ujian. Rasa ngapalke. Jadi ade ora rasa ndadak melu nyinau. Iki ayo iki diperkirake ngono gempa ora usah rasa gagas. Iki. Dadi engkang baken cara kula panjenengan sedaya ajal bumi, ajal menungso koreneng sing iso memperkirakan yoreneng sing iso nopo menduga-duga sing iso dilakoni kuwi mempersiapkan bekal nuwi le bekal iki warna loro engko begitu ya warna pirang-pirang ya ora gerulo ya ngene ceritane kan ngene nek eneng gemar ana guncangan bumi sing besar, ana bencana ambles piturute. Iku kan ana pirang-pirang kemungkinan. Siji kemungkinane wong sak omah lan omahe sarta bondone keselamatan kabeh. Iki kemungkinan pertama, ngono ya. Lah iki kemungkinan pertama iki mesti sing kok jaluk. Ning saiki sing jaluk ngono ku jenengan tok apa kabeh? Oh kabeh ya. Lah kira-kira iki kabeh keturutan apa ora? Dan jenengan termasuk sing keturutan apa sing ora? Ngono lho. Dadi Gusti Allah niku adil, maksudnya adil niku ya kowe tak turuti sing bagian iki, kono tak turuti bagian ngene, si A iki ya sing ngene. Ngono ki Gusti Allah wis gawe jatah. Dadi iki malaikat ki saiki iki wis nyatet iki. Nyadet iso Pulau Jawa on gempa besar ngono kuwi kono kuwi ana catetane si A iki engko selamat awake bojone mati ngono kuwi wis enak iki to sing mati iki sing urip iki sing ilang bondone iki catetane wis digawe iki mulai kan ngono yakin betul Bu ngono kuwi wis yakin wae. Mula aduk itu persiapan apapun yang terjadi kabeh kudu ana persiapane. Nak memang iki engko aku keselamatan, keluargaku keselamatan, bondoku keselamatan, omahku keselamatan, ora apa iki kalong sithik-sithik dalane ya keselamatan, apa sing kudu dipersiapke? Kan ngono. Iki kira-kira apa persiapane? Syukur tok. Jadi kengko liyane ana sing kelangan apa-apa, awakmu ku ora kelangan babar blas. Ora eneng sing mati, ora eneng sing tatu, omahe yo babar blas ora apa? Kelong, dalanmu keselamatan kowe nyang ndi sik kepenak. Ngene iki, nak bar ana peristiwa kaya ngono, kok awakmu le mung ibadah iku ora tambah, cedhakmu rega ora tambah, iki jenenge wong kufur, ora kafir lho. Kufur. No. Ki wong sing ingkarun nikmat ngono. Lah kira-kira nek Gusti Allah niku nyawang jenengan ki engko ki umpamane dadi keselamatan sembarang kalir kok rawurmu guru dadi wong kufur, mesti ana sing dilongi ben awakmu syukur. Ngono. Lah karek sing dilongi ku ndi? Apa kowe dhewe? Ya lho. Apa bojomu? Apa anakmu? Apa omahmu? Apa bondomu, apa dalanmu, iki engko wis ana catetane dhewe-dhewe. Saiki umpamane. Lagi gempa besar, catetane wong sak kebayan pedhus sing tak jenong pedhus kowe. Wong sak kebayan pedhus kuwi keselamatan kabeh. Wonge urip, ya to. Ora ana sing mati, ora ana sing tatu, bondone ora sing kalong, omah yo sik ngadeg kabeh. Ning dalane tan keneng pedhus. Ayo, biar, nah ini. Iya. Lagi awak dhewe kudu persiapan semua kemungkinan nak kudu disiapke. Lagi kudu siapke segala kemungkinan. Iya. Sebab, ya kuwi mau. Dungamu ora kabeh dikabulke. Soalnya Gusti Allah pengen ngabulke wong pirang-pirang, kabeh digawe lega, kabeh digawe penak.
guru. Eh, dalane keselamatan. Wong e ra kalong, omahe ambruk kabeh. Iki kudu piye persiapane? Lho kan ngono to. Omahe keselamatan, awak dhewe keselamatan, bojo anake mati. Gempa Jogja ini kok lah eneng sing sak omah isi wong pitu sing urip kur siji sing enam mati kabeh ono ono sing sak omah ki urip kabeh ning cacat kabeh ono sing tugel tangane ono sing tugel sikile sak piturute. Dadi nek sinau karo gempa Jogja niku mbayangke niku pun ono bayangan semua kemungkinan bisa terjadi. Turyo ngono ku ra guna gempa tok. Semua peristiwa iso mendatangkan musibah sing apik ning iso mendatangkan musibah sing Allah ngono. Dawe saiki iki hampir semua kemungkinan iki ana. Jenengan persiapane pripun niku? Bayangke megah ngono ya. Lah saiki ngene umpamane, umpamane wis kuwi nak terjadi. Saiki genti, jenengan arep persiapan apa? Nak sing diramalke karo Badan Meteorologi Geofisika kuwi ora terjadi sama sekali, persiapane jenengan apa? Wes sik wingi bar gempa sing kene do krasa ngono iki, saiki terus do piye? Bar gempa kuwi. Utawa wingi bar Gunung Merapi meletus meleh ngono iki, lak urung ana perkembangan apa apa tawe dhewe ya? Ayo, gunungnya meletus ya, ngendini udah nahu, kene ora, menunggu udah menengah yura neng ngibadah yura muda, syukur yura, iking gua nak ngasih itu dilep kayak karo Gusti Allah, cilok ya gitu. Jadi nak ana bencana di tempat lain, dhewe siji kudu ngucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndungake supaya wong sing do kena bencana iki paringi tabah karo sabar. Nomor loro, awak dhewe syukur, wujud apa? Peningkatan ibadah gene nggone dhewe. Nah, lho ngoten iki. Ning ngundhake ibadah kok kadek angel. Enjo iki gur ngontang ganting ibadah. Ya ora. Sing mau ngaji kan gak mujadah ngaji ni tetap mergo pewes jadi iki lah gurung kundang ganti kan dikit jenengi ngono lho iki wong sing kurang syukur ini ngeyuan yang sing batin dan jenang ini ibadah ya ngono mata ngerkasannya aku ya ini sing ngono iki gurna gelem lah ini nah awad iki tambah umure tambah nikmate tambah nyedai kubur kok ngibadah sudah iki kira-kira wong jejo apa wong cilaka senajan kula niku arbuni cilaka ora tegel kula niku jane enten satu pesen saking kiai kula rin sing dereng kula laksanake kiai kula niku rin ngeten yen kowe esuk nak mulang ngaji kabeh iki gawenen seneng ngono kuwi ora usah kok gawe kuwatir ora usah kok weden-wedeni ngono kuwi. Ning kula niku arep lakone kaya kiai ku ngoten niku ya urung iso. Awak di apa ki wis dikandhake engko ki eneng kuburan ki ana siksane neraka ki ene ngene ra wedi. Lha nek iku ora tau dibahas kira-kira lho ya mah tambah ra karo-karo to ya. Niku. Kula nek saiki ngene saiki wis iki masalah bencana ora tak rampungke engko ndak gurung rembug bencana mau ora jenengan wedi urip. Nggih, marak wedi mboten? Wedi urip. Mati yo. Lah saiki mati wedi ora? Nun, wedi urip. Nek awakmu wedi mati, urip. Nek wedi urip, mati yo. Ora eneng wong iki setengah urip setengah mati kira eneng. Enenge iki nek ora urip yo mati. Nak cara kula aku wani urip ya wani mati. Nak kula ngoten. Ngono ya. Iki prinsip wong mukmin sejati, wani urip
ya wani mati. Dadi iso ngono. Heeh. Aku wani mati ning wani urip mergo nalika urip aku kudu ibadah nyepake modal sing mati, mula aku sak wayah mati aku wani. Lho ngono iki. Nek nang wong di we mati wedi ora wedi, mergo dhek mesti rumangsa le urung patek sempurna ibadah. Lho iki potongan-potongan ngene iki. Oke lho. Oke. Wah, gerti takon B, wani mati, dereng lo, dereng wani. Lah nopo persiapan lo dereng pas, dek ora lak ndang-ndang, tak ngono ta? Iku lak kabeh nak ditakoni mati saiki B, ngono wae yo. Karepe nggih riyen. Paling jawabe ngene, terserah mau, tak ngono ta? Ning kan dalam batine kan mesti, lah aku ki arep mati nak yo aku urung ngamalku durung cukup, gih ngeten. Romang takon wong akeh. Umpah maring jeneng dijemput saiki kon milih sih kapan ngono. Mesti sesuk. Lah ngopo milih sesuk? Aku rung siap. Ngopo rung siap? Ibadahku ngamal kurung. Oke. Lah dek ora lak lekas tak ngono ta? Bar muni ngamal kurung akeh. Ngono ki tekan sesuk ki ya ora lekas-lekas. Iki oke-oke uang ngeten iki. Iki uang-uang sing al-ghafilun, uang-uang sing do lali. Mula wae dhewe iki kudu ndang siap. Siap ngono kuwi. Dadi jenengan iki kadang ki ande tekan kene iki batinku ki rada ngguyu, ning karo ngguyu aku dhewe. Kawadhe do teko kene jebule gelar siap-siap mati. Kuwi. Lah engko mulih kok kene lali mentah. Rumah sana urip terus ngerubi mulai kok gitu. Dan saya ini kalau niku yo anu kok napa yo karo introspeksi diri. Jenengan tak tari saya. Nak ngaji ini yo. Kui pingin ini ku sing abot apa sing enteng ngono ya. Yo iki kowe nek akibate kabeh soalnya. Ibu pengen sing abot apa sing enteng? Ini jawaban sing wis tak duga. Manut ngono ki. Jenengan pengen sing mudi, Pak? Iya. Aku ki takone gerantarane enteng kok abot kok ono tengah-tengah iki ya. Iya ya. Wis ora apa-apa nek degar gawe resiko-resiko sing rada abot gak dirawani kok. Nang resikone kentengen gak di yo. Sajak piye? Ngene. Siji ngene. Umpamane kula ngene. Awake dhewe kuwi direwangi ibadah tenanan. Salate yo tenanan yo genep yo jangkep ya. Ya sudah kaya okeh ngaji ini ya tenanan zikir wirid keren ini ngurung mesti nak di tambah ini klausul pertama ini ini kengkau bintinan narpila ya bingung nih. Nomor loro gini Gusti Allah ki maha rahim maha rahman maha rahim jadi ora mungkin nak orang nampa ngamale menungso. Jadi jenengan arep ngamal mbuh sithik mbuh akeh mesti mlebu swarga ngono. Iki eneng rong pilihan ngono lho Pak. Jenengan milih sing endi? Milih sing endi Bu? Mesti ngene, kula mboten saged milih wong durung ngerti mesti ya ngono. Nggih. Kira-kira jenengan seneng sing endi wis ngene? Seneng nak tak ani ibadahmu kaya ngapa iki urung mesti nak ketampa siji nomor loro wis kok ibadah sak iso-isone mesti ketampa mesti mlebu swarga pilih ndi lha iki maksudku sing abot terus sing entheng ngene lho nak pilihan sing abot kuwi
njibuk jalur ar-raja wal khauf. Yo ndek pengarep-arep. Ning yo kuwatir, aku ngarep-arep swarga, yo nak di tampa ngono kuwi. Kuwi bener raja khauf. Kuwi njibuk jalur sing abot. Nak njibuk jalur sing enteng, alah sak kuat-kuatku nglakoni, wong jare Gusti Allah iki moho paring pangapura, jare Gusti Allah moho welas asih, mesti aku ditresnani, mesti ditampa, iki sing jare enteng. Lah iki jenengan tak tata, tak takoni ngono iki ketok arep jawab niku yo bingung. Apa sing mesti Gusti Allah nampa yo nak iya. Wong jarene ngamal api kaya apa kok ana pamer sithik jare wis ora ketampa ngono ya. Ning ngene iki jenengan tak petakno nomor loro yo ora njawab jawab meneh. Oke, jene wong ngamal kuwi nak nganggo riya ora ikhlas kira ketampa. Jare ngono ya. Saiki ning ngene. Wong sing ngamal riya jare ketampa mau karo sing ora tau ngamal blas apik iki. Nen. Ya apa ini? Ya bingung meneh. Wong kok ya nek sing bantah, lha niku mbok ya apa ya mbok ning lak ra ketampa. Lak ngono to ya. Niku lak padha mawon karo ra tumindak, padha apa ora? Hah? Ora padha to? Ora padha. Ra padha nek ning ndi? Iki mau ora ikhlas pamerot ning lak tumindak. Lho. Lah iki engko ora banding-banding iki ngono kuwi. Kuwi iki yo kira-kira iki sing ngamal apik pamer kemaki iki ya isih rada ana ganjarane. Karo sing berbelas ra tumindak tur pamer iki. Aku mono. Wong pancen njur njur nyumbang penting lah aku ya kelas ratang donga. Lah nang ngene iki kelase renek. Ngono ya. Niki kira-kira iso nampa ra niki ngeten iki. Niki ben awak dhek engko iki tumindak niku ana landhesane ngoten. Lah mengke nak cara kula ya anu. Kula niku ya mesake jenengan Pak Bu. Tak udin-udin diwe ngono ku ra tampa ngene iki. Engko iki aku ya mesake. Tetengu yo kala-kala jenenge tak kei hiburan. Kala-kala kala-kala tak kei hiburan. Lah purun mboten kei hiburan. Nggih, salah satu hiburane rene pokoke sing malam mlebu malam suruh ngaji rene tak mestake mlebu swarga ngono ae. Gitu. Lagi hiburan. Iya. Yo, nak kula wani muni ngono kuwi wani wae. Nggih mung kula niku wong ra isa sing meksa karo Gusti Allah. Wong awake dhewe lak tareka ra wani arep tareka malam atia, tareka akmaliyah gak dirawani. Niku jenengan pirsa tareka malam atiyah ngoten niku. Nun. Ki ana tarekah warna loro. Wis iki jenengan kuwi arep milih kena ae nak nak kula ya arep milih ngono iki ngusik-ngusik. Siji jenenge tarekah malama tiyah. Tarekah malama tiyah kuwi wonge kuwi nyembah Gusti Allah tenanan. Ning piye carane apike dheweke kuwi ora ketok babar blas ora ning wong ngerti. Dengar bu, jadi engkau nak kira-kira ono apik sing ketok langsung ditutup karo perbuatan elek ben wong akeh nyawang nak wong elek. Iki malam matinya. Kira-kira dengan wani ora ngono kuwi. Pokoke amal apike bebrebes ora nek wong ngerti ora ketok wong akeh ngertine jangku wong elek sak elek-elek. Wani jenengan. Ning nak iki iso, wilih iki swarga tanpa hisab tur dijamin karo Gusti Allah. Akhire wani ngono kuwi. Dadi wong akeh iki ngertine wong ki ra tau salat.
Mak sholat bicaranya orang ini orang ngerti. Podo-podo yang masjid, koncone sholat, dia mapan turu, ngono kuwi iso. Jadi sing saiki do turu niku malam ya. Iya. Terus umpamane delalah ana wong ngunani, wong kebengi kok tahajud, ana wong sing ngunani. Weh, mambengi tahajud ya. Ngono ki jake terus gage-gage mbah golek jenewer mbah apa terus dume ning ngarepe wong kuwi. Dadi wong ki ben ketimun tahajud kaya ngono ku padha ketopo dosa ben ngono ki. Yo malah mati ya. Dadi biasane wong ku nyawang wong ki tansah gur elek tok. Kadang senengane ngono nek wong ngono kuwi. Ibadahe wis dek tok sing ngerti. Iki malah mati ya. Wong kaya Gus Dur niku malah mati ya. Bicarane wong kuwi pokoke apa nyerang terus. Niku malah mati ya. Kadang niku anggere bar geger-geger Gusti ngoten. Tak jarak meneng wae. Ngono kuwi. Tak jarak. Lho ngono. Iki siji malah mati ya. Nak pilihane malah mati ya niku kira-kira jenengan kuat ora? Ora kuat yo. Berarti nak iso kon jibuk sing akma ya. Akmaliyah niku mbon nate kula terangke model praktike. Kuwi toreko ngibadah ning Gusti Allah. Ing dhewe kudu iso keyakinane Gusti Allah kudu iso 100%. Wani ora jenengan? Wani. Wani ya? Wani Bu. Wes engko nak jenengan wani ngono tak kei modele. Wani ra? Salah siji modele ngene. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ora ana daya, kekuatan, tenaga kejaba saka kekuatane Gusti Allah. No. Jadi nak kekuatan niku, nak memang yakin yang kekuatan kabeh saka Gusti Allah, jenengan yo kudu iso ngono nak keyakinane 100%. Wah ning ndemi gitu. Merem. Wah kok sing paling gampang ora dalan gede, paling gampang kuwi rel kereta api. No. Niteni jadwal kereta jam piro? Oh, jam semene liwat kene. Awakmu siap? Aku tak njajal Gusti Allah. Ngono. Dadi tarekah akmaliyah iki tarekah sifate njajal karo Gusti Allah, nanting Gusti Allah. Ya Allah, jenengan ngendika turune la haula wala quwata illa billahil azim. Pun sakniki kula pasrah, kula maca niki mesti nak pancen jenengan iku leres ngono carane. Nak jenengan pancen leres yen kekuatan kene panjenengan kula niku mengko anjlok ning rel kereta mesti sepure sing mandeg ngono. Satu persen keyakinane aku rono mesti mandeg keretane ngono. Lah engko begitu jalan rumpat kok atine ngene ya mlayu aja nang kono terus nang kono kuwi kok awakmu sing remu. Nek nak jenenganku yakin kretane sing mandeg. Mbok sebab e apa Gusti Allah sing nggih urusan. Niku. Ya kur model ngeten iki. Ya resikone ya berat. Mergo wong sing model ngoten niku akhirnya sembarang kalir ngenteni dawuhe Gusti Allah. Arep ngadang wae ngenteni dawuhe Gusti Allah. Lah kok ora eneng nggon atine kok ora eneng dawuh. Mah, ora mangan. Anggon nang sak seminggu ra dikongkon. Ngono. Kira-kira piye? Kuat kok kira-kira mati apa urip kira-kira? Delalah ngasek seminggu
ora ning dawuh kok Gusti Allah mbuh mangan mbuh ngombe kira-kira mati ora iki non apa oke nak seminggu jenengan mungkin yo isek mikir anggur seminggu nak sesasi ora ning dawuh ora mangan ora ngombe ora turu ora ning dawuh kok kira-kira mati ora non dan jenengan ora iso jawab to. Nah aku wani jawab, ora mati. Lah napa? Lah mau wis yakin kok. La haula wala quwata illa billah. Kekuatan iki kok ora mergo mangan, ora mergo ngombe, ora mergo turu. Bener ya. Dadi niki integral terus menerus ngono kuwi. Buktine oke, Imam Ghazali iki kuat tekan 52 dina. Imam Ghazali 52 dina. Dahar orang ngunjuk mboten sare. Ya ora lara. Ya ora semaput. Ora madang sedina. Wong iki nek ora madang ya ora duwe kekuatan ngono ya. Iki ketoke jenengan akmaliyah cocok ora? Nen. Cocok ora arek nek manut. Nak jenengan ngono yen jawab mboten, Bu. Rasa itu, wani ora mboten rek hak malia. Ngon. Iki tareko hak malia iki sanate cetha saking Said Ibnu Arabi. Medun-medun teng guru Abdul Karim Al-Jili, medun teng kene Syekh Abdul Jalil utawa Syekh Sidin Senar, medun kalau tahu itu niku akmaliyah niku ning ra tak praktekke napa pisan kula niki ya ngakoni nek urung jan iman tenanan ping pindune engko jenengan iki ya ora bakal kuat nyawang ngono lho niku dadi wis jipuk sing wau bener wis kula sing tengah-tengah mawon ngono mawon lah nek tengah-tengah iki pancen iki ya catetan malaikat ora patek cetha ngono kuwi ning ora apa-apa. Lah nek ora patek cetha piye? Ora masalah wis pokoke iki manut iku mau penting Gusti Allah ki Maha Rahman Maha Pangapura. Cara derajatku kene iki ya iya nek istighfar mesti dikek ngapura. Wis ngono ya. Nek aku iki kok ibadah ora ketanggur kaya ngapa mesti nu gandeng Gusti Allah ki Ar-Rahman Ar-Rahim mesti aku diwelas. Asih mosok to Gusti Allah tega wong wis salat kok lebokke neraka ketoke ora tega. Wis ngono kae. Ya Bu ya ngono ya Bu ya. Wis pokoke Gusti Allah ora tega nanteng jenengan niku. Mesake wis nang dunya iki ya ora tau seneng. Lah ya gelem salat. Ra ketang wujude ya ngopo iki gelem salat. Lah kok arep dicegurke neraka iki insyaallah Gusti Allah ora tega. Wis ngono kae. Nenak iki ya insyaallah sih. Ning perlu wonten keyakinan-keyakinan niku wonten. Jadi nak awak edora yakin, biar melakukan ya bu. Ngopo kok awak deng lakukan solat, mergo yo yakin solatku mbok gur kaya ngopo, mesti bakal ditompo karo Gusti Allah. Wis ngono wae. Bu ya aku ki ngaji niki njogo gur piye? Enjoh mangkat tok-tokan ora apa-apa iki wis dicatet karo Gusti Allah. Wis ngono wae lah. Niki sing paling penak, paling enteng ngoten niku, Bu. Pokoke dhek nek kon malamatiyah ya moh ya to. Mosok ngamalape ora nang wong kok nek awake dhewe ya wegah to. Wong dhewe iki salat kira-kira iki rada khusus sithik ngono gagi-gagi te kandung karo bojone kok. Eh bubu, aku iki mau kudu ku salat ke jatuh fakir dengan opo-opo kae ngono kuwi. Kali ngambar kandung kuwi. Tidak ada yang apa-apa sidik-sidik. Nah kayak nyatanya rampung puasa sesasi. Wah kayak begitu bodoh ketemu kancane wi. Eh gue wi, le puasa udah tutup kabeh. Jadi kita ikut takon. Kira-kira gelar kondo. Alhamdulillah aku kita tutup lah coba tuh. Padahal sih tutup yo cah cilik-cilik yo kayak kok. Jenengan ini ada yang puasa gitu. Sing saingan tutup. Ikut cah cilik-cilik kan itu.
Mungkin anak-anakmu kaya malah ditutup diriwangi nangis-nangis. Jenengan tak orang asik nangis. Iki ganjarannya dia gede anak-anakmu kuwi to. Sing cah cilik-ciliknya posone ikhlas nih kok. Orang ngarep-arep panganan. Nah wae dhewe sing tua-tua ngene lho ya Allah. Ana cendol liwat geger. Eh cendol dikolak bune ngono kuwi. Malah cepet gelo kok selak lunga bakule lho. Ki sing tua sing ngono kuwi. Nah sing cilik iki ora bakul, ora wis ora bingung dolanan malah. Iki poso awake dhewe iki diece karo cah cilik-cilik sing kuat poso kuwi. Niki jane Gusti Allah ki ndelokke ngoten niku kudu niki adhi kudune ya isin. Kok Gusti Allah ngetokke anakku sing umur semono posone tutup. Dimingi-mingi apa wegah batal senajan karo nangis. Ngono. Iki kira-kira iki sing marake entuk ganjaran jenengan poso. Kowe dudu posone jenengan. Anakmu le poso, ganjarane kok. Iki anakmu selametke jenengan kuwi. Are anak poso kae. Sing semangat sobo masjid ki wong tuwa apa cah cilik? Lah dene iso. Yo. Sing akil balik ki sapa? Terus ngono ki pande ki nak weh-weh nyajit ngaji bola buka bar pande ki mah ning pawon. Iki lak yo ora pas jare. Ning sing slamet ki awake dhewe yo cah cilik-cilik niku. Dadi awake dhewe ki ngrumangsani dadi guru wong awam wong biasa. Ya wis wis pokoke nglakoni ibadah sak bakat-bakate, sak kuat-kuate gur ngalap rahmate Gusti Allah. Ngono kuwi. Kon malam atiyah yo ora. Iso wis pokoke jenengan niku nak memang isone ngamal apik kudu kok pamer ki, ora apa-apa. Pamerno ben lega. Ya ngono. Nak wis pamer wis lega lho. Ha nak wis lega lah wis ikhlas. Wis ora apa-apa. Nak pancen kowe iki lemu lega gawe ngamal apik kudu karo pamer, pamerno. Nak perlu kowe kandha karo imam masjid, cepakno absen salat ngono. Aku tak dhuwur dhewe tak dhisik dhewe ngono. Karo kiai karo takmir masjid kandha tulung iki aku sedekah ngene catheten gono dhuwur dhewe. Tulung ditamplake tembok masjid. Apa? Nak pancen legomu ngamal kudu karo ngono, ya wis ketemu dhisik. Ngono wae. Lah mungkin lak mboten ketemu, wis ora ngurusi. Penting lega sih ae. Ngene. Lah timbang nek wis ora ngamal, ngono ki ngedenge ra ono. Alah kae kalu gurune pamer. Aku ngene-ngene ora apa-apa. Iki malah wis ora ngeki pamer sih saat itu. Penting aku melu ndongake. Enak gur melu ndongake tunggale oke tapi ya. Wis nak pancen iso nang ngamal karo pamer, kok enjoy lego iki karo pamer, pamer. Lah nggih nak cara kula ndelok wong pamer niku pripun aja angel. Ngono ya ta. Aja angel. Weruh wong pamer salate sedina 300 rakaat pamer-pamer. Kowe aja angel nak kudu iso salat padha dheki. Lho. Ana wong sedekah akeh kok pamer, kowe aja serik nak lek sedekah yo urung padha karo dheki. Dongakno wae kuwi lek ngamal kuwi sah ben kuwi entuk ganjaran kaya dheweke lek sedekah. Lah gampang lho iki ya. Gampang banget. Rasane nek ana wong pamer ngono jenengan ki anyel apa seneng? Nak kula seneng nak kula. Dadi umpamane nek sedekah, aku sedekah nyok iki semene 10 juta, semene 100 juta nyok iki sak miliar. Nah aku seneng. Mbok yo kono pameran nang dite kojrah, wah aku sedekah apa semene kuwi. Tak dongake muga-muga ketampa ngono. Aku dongake ketampa, aku wis diiting untuk ganjaran padha dhek.
Ngono lho, iki rumuse lho Ibu ya. Aja serik ya karo wong pamer ya, Bu. Hah? Nggih. Angel. Ora usah serik, ora usah hasud. Wis. Jenengan nek kepengin ngamal ketompo kabeh, sing penting aja hasud. Apa gak hasud? Drengki, iri, drengki, serai, jahil, metrakil, apa nih? Panas ten, arep muni panas ten, dadi kanes ten, obat gatel. Wes penting aja hasud ta. Wong sing ngobong ngamal adik iki guru wong hasud kuwi iri dengki niku kok. Nah masalah ikhlas karo ra ikhlas iki wah wis ora usah ge ukuran. Nek cara kula jenengan iki kelas kelas ra ikhlas. Iya ra. Jenengan iki lek ikhlas jane ikhlas murni awet meneh ke tekan ramung ikhlas iki kapan to? Larang-arang. Agar tumindak. Yo ngene digawe kono. Ngono kuwi wis ra ikhlas to anggenmu. Terus bar ngene, kelingan kuwi wis ra ikhlas nak cari Imam Ghazali. Kok kelingan? Oh iya aku mbiyen umpamane jenengan bar tau sedekah nang masjid pinggir jalan bangun jenengan liwat terus mulungi 10.000. Ya toh, 10.000 mulungi. Kok ora tau kandha wong jane? Yo ora ana wong ngerti. Anggere liwat kono kelingan atine. Alhamdulillah biyen aku jane ya sedekah 10.000. Iki kae ikhlas. Mangkate ngono. Mulih liwat kono ngono meneh. Alhamdulillah 10.000 wis setengah mlek. Wis badhe kabar wong, lho kono ku salate jamaah rame. Eh aku biyen yo urun 10.000. Iki wong ra ikhlas. Lho. Kelingan tok niku iki nak cara awake dhewe kelas ngono iki tekan pora. Tekan pora Pak jenengan. Ora ya. Jenengan kan ngono-ngono iki ora Bu? Eh? Jenengan nak ngliwati nggon sing tau sedekah ning kono kuwi racake kelingan pora? Ya normal. Ya wis ngono enak kelingan normal ngono. Ora ikhlas ora apa-apa. Nae wong pancen kelas awake iki dudu kelas mukhlisun wis diakoni wae ya kono karo Gusti Allah waya bengi ya karo bertahajud yo kondo ya Allah nyuwun pangapunten kula dereng saged ikhlas ngono penting aku wae karo Gusti Allah kok mestine Gusti Allah iya to le ra apa pancen potongan ngono kuwi ngono. Oh Gusti Allah niku moho apian Pak. Saestu wis. Gusti Allah niku terlalu sayang kepada kita. Niku Gusti Allah. Insyaallah awake dhewe iki diwelas asih. Mun niku kula yakin lah 100%. Awake dhewe wong sing entuk welas asih Gusti Allah. Nak wong sing ora ibadah. Wong sing ora Islam wae ya diwelas asih Gusti Allah. Awak dhewe sing Islam ya salat mbuh ora ketangkur kaya ngapa insyaallah iki ya entuk rahmate Gusti Allah. Wis pancen kelas ya. Ngono kuwi wis ditampa wae. Sing penting lakonana, intine niku mau. Niku. Paham nggih Bu nggih niki nggih. Dadi jenengan pilih sing ndi mau. Mulane ya makome awak dhewe segulak-balik gur apa? Makome makom awan wis ngono wae. Niku. Arep tekan nggon makom tamkin alah-alah sura. Nate enten sing mireng asma Kiai Mutamakin enten. Enten lho. Hah? Pak Mudar mun nate, Pak. Kiai Mutamakin. Udah ya, urung eneng. Kiai Mutamakin, masa urung-urung, masa tuh.
Pati mereka lho kurang. Sing kiai ini ngedapi-dapi, sing terus ardi pateni kalian Kraton Solo rin, mergo dituduh manunggalin kaula Gusti mergo ngamalke ajarannya Syekh Siti Jenang. Niku asma asline dudu Kiai Mutamakin. Mutamakin niku makom tamkin ngono. Ha iki nak kelas wali ngono wis pancen wis angel. Makom tamkin. Tamkin ki opo? Makom tamkin ki serba mungkin. Dadi piyambake niku kalih Gusti Allah wis diparingi perbawasa iso ngubah kahanan apa wae. Ngono. Rasa nak pengen udan rasa sholat istisqa wis karek muni ya Allah udan wis ya Gusti Allah paring udan ngono kuwi ning wong ngono kuwi malah ora gampang ben jenengan sing kei ngono kuwi ayo sak wayah-wayah esuk tangi turu ya Allah dodho menrok awan kare ya Allah jenengan pengen Pak dungone ijabah ngono pengen mboten? Pengen. Gampang. Pokoke sak wayah-wayah kuwi kok diseriki wong, disenengi wong, termasuk diuplek-uplek bojomu meneng wae. Wis minggu insyaallah dungamu ijabah. Ning mesti jenengan dadi ra ikhlas. Mesti engko nak dungane ijabah, mesti sing didungake sedhewe bojone. Allah muga-muga bojo kula mumpun mboten galak mleh mesti ngono. Ha iki ora dadi kelase ora sida. Lho. Pokoke nek jenengan niku difitnah, diseneng, dipiyak-piyake anane greneng niku kudu ngijabah. Terutama nek diunokne ke bojomu meneng. Bukane lho. Bojomu sarwa ora berat meneng ae. Dinikmati lho. Bisa ora? Saiki aku nyang bapak-bapak sih, Bu. Iki nak kula ngarani ibu-ibu kene kok ora galak ya. Nun. Dhe galak mboten? Mboten nggih, ora Pak, ora galak. Jadi bapak-bapak iki nak kepengin dungane jabah gitu. Tak setau tak terang gitu. Kaya Sayyidina Umar. Nak diunek-unekke bojomu meneng. Wis meneng ya karo mosamesem ngono ki wae. Sakit ge. Iso ora? Ya, bapak-bapak ra iso, Bu. Saya ikut ibu-ibu ya, pengen pedus warga gambil banget Bu. Pengen orang, pengen ya, ah gampang. Bujo kakungmu mulyakno Bu, yo kepriye wae, ora tau ngeki duit wis menengok, gitu. Apa ora beneran jenengan tampa ngono. Mbok yo esuk bar subuh turu meneh nglungkerneh gekno wedang kopi sik. Dadi engko tangi turu dhewe seneng. Ngono lho. Ngono Bu carane. Ayo gampang to Bu? Ya lha guru. Iki jenenge bab sepele ya ngono ya. Lagi bab sepele. Dadi nek ana ning bojo gak rasa didongake mari, wis ben wae. Ya malah mudungo, ya Allah muga-muga bojo kula awet ning ngoten niku. Niku. Ya tak pikir-pikir iki kadang nika nek cara para kiai sing pun menep nika njuk dawuh iki, tek tak pikir-pikir iki ya bener jene. Dadi nek wong niku ana ning omah krake bojone, bojone njuk nesu ngono iki jebule iki apa sih? Wirahasiane Gusti Allah. Ngeki keringanan awake dhewe beramal soleh tanpa modal. Lho, gampang niku.
Dadi akhire gojone murih terus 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 ngono ki ya Allah alhamdulillah aku sedina wis entuk ganjaran akeh mentak modal. Niki ngaten iki ngelmu kahanan iki jare. Tur jane gampang ya piye? Piye kan ya? Gampang ora? Gampang Bu. Dadi ireng Bu, kok ndralah ki bojone jenengan ki yo elek sembarang kali re. Umpamane ya to, umpamane iki kene reneng. Rupane yo elek ya to. Nyandang penganggur ra tau patut. Duit ra tau. Kok yo gur ngelek-elek jenengan mawon, unek-unekke jenengan mawon, jenengan sabar. Menunggu yang yuk pas muring-muring kena wedang kopi lho pak niki kopi ini pun diunjurin mungkin emang terus keling unek-unek di pulau masih ngelinang ya mau bojone muring-muring menunggu aja terus anu Bu, saya lerana dulu aku kena wedang sih aku tak ngombe terus aku nanak-nanak itu lho aku ini ngamal tanpa modal. Jadi sing kerasan mawon neng ngomongi karo bojo galak, bojo muring-muring kerasan wae. Kuwi karo lemu salat ping 1000 rakaat. Ganjarane gedhe kuwi, Pak. Jenengan donane kemenek kuwi ganjaranmu gedhe. Ya, saya tahu. Urip dia kula, ya kepenak ya. Nen, urip penak perkasa. Ia harus jawab muno dorai jawab. Kadang ngeten wong tegen kula ngeten. Kula niku yo ngeten di Pak Soleh iki. Ajeng seneng pripun? Asa niki niku kakang kula niku yo jane kali kula njungake apa-apa. Nak ngene niku karo perempuan niku pripun aku ya ora apa-apa nak aku. Ning lak isek ngek to. Neng sing laporan meneh, tangga kula niku jane apik. Njuk weweh-weweh teng kula. Nuk diunduh ndek. Tak aku ya ora masalah aku. Tak kandhani aku guru. Nak kowe diwenehi bar kowe diunduh-unduh. Ganjaran elemenai pindah neng kowe aku. Duh, ini gue lembu. Enggak tahu orang sah nyelan gak habis berbuat. Ini seorang mana pak? Malah dene wis tak abi terkamur aku koyok gue lebih menengok. Alhamdulillah gue wong dek roh aku dek yuk gelemenai tur gelemenai ganjaran. Iki lah wong murah saking murah itu. Ganjaran diweneh lho Bu. Ngono. Kira-kira iso ya, ngono ya. Sing marake jenengan Prabu Suwarga ki ametap yo ora gur salat tok. Peristiwa-peristiwa harian, kahanan-kahanan sak wayah-wayah niku sarana jenengan mlebu swarga. Ning nak ra iso ngadep iku sarana mlebu neraka. Anak wis ngene iki nyuwun sewu. Sing gawe swarga lan neraka ki sapa? Nah wis sadar ya. Bener. Dadi iso ora usah nyesel umpamane karo Gusti Allah ndadak diamke neraka dikumbah sih ya ora usah gelem pancen kuwi digawe dhewe. Wong gawe swarga iso tok ya gawe neraka ki ya ngopo ngono lho. Nggih ngono ya. Gak swarga sakit banget. Tidak meneng-meneng. Jenengan ki gak swarga iso ora to, Pak? Nen. Wong Jawa ngono ora wani ya, marek aku mumet ya. Lha yo nak iso gawe swarga. Ngopo tek telaten menggerong neraka ngono lho.
wis gawe yo swarga wae ora usah gawe neraka. Jane saiki kene ning donya iki oke-oke panitia neraka, Pak. Kudu panitia swarga. Ayo to. Dadi kula kadhang nyesake. Nang salat eh urung njoh maca jare salate ora sah ngono kuwi. Kula niku mbiyen nate PPL ten Banyubiru. Banyubiru tahun 91 PPL ten riko. Delalah entuk nggon sing paling dhuwur niku. Niku wong niku salat iki gurnak salat Jumat. Niku mawon sebagian niku mangkat salat langsung jipuk sarung, langsung mlebu masjid ora bisa. Bar Jumat tak takon, Pak, kok iso mboten? Kesusu, Pak Solihin. Wis pokok aku wis penting mangkat ngono ae, sing penting salat sik mawon kuwi iso keri ngono iki. Lah yo. Lah wektu niku kula urung wani mutusi wong kula ya sik nyantri kok. Terus kula isuke kula mlayu teng pondok sik takon Pak Yai kula. Mbah Yai niki kula PPL ngeten. Wis iki urusan niku Gusti Allah. Penting wis gelem salat sik, kuwi insyaallah catetane swarga. Nak kowe ngeroroi ngarane rasa, iso-iso kowe senyang neraka. Oke. Lah terus pripun? Seneng-seneng no sik wae. Pokoknya itu kau yang masjid, lah mungkin harga tugasmu. Jadi nyuwun saya mau modal nih kok, uang berikan itu Yono yang bar nimpal barang ini, lah yang masjid. Pak, pak yang masjid bisa sih, mungkin carry nih mulu. Dah biasanya tentang masjid betul, gembot ngatem kalau kerisin kalian jenengan ibu kok, masa ono mas-mas PPL kita ranya masjid tuh, yuk kita ke masjid terakanggu lah sebetulnya. Niku tahun 91 kula pun ngalami ngoten niku. Dadi akhire nggih pun iki anu nggih pokoke salate aja gunak jemuah. Kene kula PPL enten mriki kula suwun jenengan ngancani kula salat ten masjid aku ngono kuwi kira. Wah yo beneran nggih kula kancani jeneng jeneng gur ngancani yo. Jare peh gur ngancani iki yo jare nak mung ngancani sing penting tak dugi mriki to Pak Solih iki. Yo ngono kuwi. Terus subuh ngono kuwi yo seneng sing karo apa? Duwe kendali barangku ya Allah ya Rabbi. Saking dene le urung ngerti hukum fikih. Nyuwun sewu. Nah niki jaman saiki ya saya. Wingi niku kula teng daerah Langkah ngisor mriku. Kula barke kula liwate semojo desa-desa wingi niku. Nika barke ngguti niku. Mboten-mboten sak durunge Langkah bakalan karena bakalan, niku kula niku jagongan karo wong ning Tegalan. Kula mandek sebab kula weruh wong niku salat niku. Terus tak takoni. Alhamdulillah to Pak nek salat. Wis mboten salat. Lah wudu mboten. Mboten. Lah dek, banyune gur cukup ge ngecor tanduran Mas. Dadi ora mboten. Yo dalem. Terus kalau pengjenten mereka niku, kalau teko setengah telu urung lekas, lekas jam telu, manjing ngasar kan setengah telu bujul limo. Akhirnya kono tahu kalau niku izin sholat ngasar sih, ngaji. Saya ngasar kalau toh, kalau munggah pengajian jam 4 seperempat, rampung jam 5 seperempat. Terus kalau jajal tantane nunggu ngasar, orang nunggu ngasar. Ya terus kalau takon kali kiai ini lah kiai yang berikan aku mulai ke pondok akhir di mana mas durasi sholat tuh mungkin kalau barat dari gunung yakin lagi bi begini aku sholat ini aku nggak sih penting anggriawan pun sholat bengi yo orang terus nak pun zuhur ngasar ngoten mungkin nak maghrib bengi sak nggak milih salah siji ya mana nggih mulane pripun iki carane? Carane kowe sing lekas ya. Lah kowe ora ngasar ngono aku ngono. Terbawa lingkungan ngono kuwi. Dadi sing model-model ngaten iki kuwi lah anggere ketemu sing Islam-Islam anyaran masalah yo neraka kaya ngono to ya kuwi. Neraka. Wong agen jenengan maca Quran salawat jarene neraka kok.
maca Quran ora enjo, jarene nyang neraka lek ora enjo maca Quran. Maca Quran tajwidte urung bener, jarene ya neraka. Tajwidte bener pahrote apik, peh ra ngerti makan jare ora ganggu. Iki lak panitian neraka to riku ya. Sidik-sidik neraka, kafir musyrik, iki memang kuwi panitia neraka. Menengno wae. Dadi sok ben ki yo ya kuwi sing jaga neraka. Lah wae dhewe sing longgar, nek pancen wong kuwi enjoy ki agek ngono, wis ben ngono sih. Engko karo kok binah ngoten lho. Bakal niku aku dek taun 2010 nika. Niku nyuwun sewu. Kristen kelak separuh kampung. Niku. Wekdal niku kula diundang teng mriku. Waduh iki diundang nang gun ngene lak piye kok. Sepi sumber bakalan. Pengajian pertama kali. Terus mriku niku udah nyebut. Nyebut apa? Mriki niku butuh bantuan niku niku. Nah, terus kalau aku ngajak organisasi Islam terbesar dua, reneng sing sanggup guriyotok neng reneng praktek. Dah kepeksa kula teng masjid Jogokaryan Jogja. Kalian masjid Jogokaryan, masolikin, iki engko eneng ustad-ustad sing mulang rono. Neng nyuwun sewu yo, iki kok DMI Dewan Masjid Indonesia. Jadi alirane apa ora iso jamin. Ora apa-apa, sing penting kono Islam sih. Sing penting dora Kristen sih kula. Lah tenan akhire kula diwangi ulama ustaz-ustaz ke Jakarta. Salafi Wahabi kabeh. Lah waduh iki piye ya. Nyatane kula lapor nyang NU wekdal nika yo ora direspon, nyang Muhammadiyah babarblas ora direspon. Kula akhire itu wong Salafi Wahabi ora apa-apa, wis penting iso selametke kahanan. Ning sing isi pengajian tetep kula keri-keri terus nih kau ngedeke pondok pesantren Merapi Merbabu nih kau singenten perbatasan Solo Magelang nih kau kawali kulo ngejak wong NU Muhammadiyah reneng sing gelem kulo entuke wong Salafi Wahabi saya ngerti pondok gede nih yang ngono kae saat ini kau ngisi pengajian tentang daerah sepi sumber bakalan nih kau yo kulo karo konco-konco Salafi Wahabi ning amalia ya jome itu kula ya wis ben penting ta. Alhamdulillah bakalan saat ini sing Kristen karo wong nemu makrean. Mane wong selawe kuwi kunjo. Niku. Ning ngene ku wau senajan wis Islam niku ya nyang pejet isih sak geleme ngono ku. Sak entuke sak kecekele. Kuwi iki umpamane wong mantu kok le mantu ki bar dhuwur. Wis mesti dora ngasar. Wis dijamin niku. Mesti saya ngasar nggih. Jane nek kuraten mriku ya asalikin ngasar yen pun manjing ya do ngono ngelik aku. Nang kono ki ora ngasar. Ya Allah gitu ya eneng ya kene aku. Ning kula ya ra wani terus iki engko nyang trok kula ra wani. Yo mesti Gusti Allah ki mesake rakyat tanggo sedina guru salat ping pindho kuyake Gusti Allah ya mesake. Mosok ra kanggo babar blas. Kulo yakin nih waktu ini. Ini gini kulo niku pengen nyeneng jenengan dulu. Jadi jenengan ini buat yang ibadah guru kaya ngapa. Insya Allah jadi tampak semuanya ibu ya. Remen buat yang jenengan dia yang ngono gini. Lah ya seneng lah. Ayo optimis wah ketampak. Neng yunda. No. Gitu loh. Ya mudah. Oh. Itu cukur alas ngono. Pakai sak. Apa gini? Sak lakune ngono. Sing penting jenengan iku ngibadahe niku duwe underan, kok underan apa ya? Duwe baku ngoten. Maksude baku ngoten. Sanad lah, sanad ya. Niki kula pun nate rembugan masalah sanad. Sing penting jenengan golek guru, golek kiai kuwi sing duwe sanad. Lho. Sebab ngendikane Kanjeng Nabi al-ulama warasatun Amin. Ulama ki pewarise Nabi. Mosok iki masalah iki lak ora gur. Ah kuwi pewaris Nabi, ora ngono tok. Sing jeneng bondo warisan apa meneh.
Bondo warisan mesti siji. Eneng sing mariske, nggih, ngoten nggih. Nomor loro barang sing diwariske ya ana. Nomor telu sing dikei warisan ya ana. Nomor papate jalur warisan iki cetha. Dadi umpamane si A duwe bondo warisan mati. Ki kok cetha. Bondone wujud apa? Ana lemah, ana omah, ana duit. Iki bondo jenenge bondo warisan sing mariske si A iki mau. Lha ora to? Iki bondo warisane sing nopo mesti enak. Gampangane anake, ngono lho. Anake. Anake iki engko lak ya mariske nek ngono lho. Jenengan nopo bondo warisan lemah pamane. Niki wis kira-kira wis ping pira jenengan? Wis generasi ping pira? Bapakmu, mbahmu. Kan ya nek sing patok bangkrut ten riku niku to. Tunggale nek sing mencelat nang ndi, ning sing nggon niku mesti ene. Iki kene iki saiki umpama ndekku wingi ndeke pakku, sadurunge ndek mbahku, sadurunge mbah buyutku, sadurunge mbone mbah canggahku, sadurunge bajake ndeke mbah wareng, mbah udeg-udeg, mbah gantung simpur, mbah jebog bosok sampe turute lah. Iya, ngoten. Kira-kira ki catetane negara ki cetha apa ora iki maune ndek sapa ndek sapa cetha mboten? Lah iki jenenge warisan ilmu kuwi. Lah iki padha al ulama warasatul anbiya. Sing ngeki warisan nabi. Anbiya lho niku ora gur Kanjeng Nabi Muhammad lho nggih. Sing ngeki warisan iki ora gur Kanjeng Nabi Muhammad, anbiya kok. Anbiya iku para nabi. Lha iki ngono sing mbok. Mbok-mbok sesuk-sesuk nek nerangke iki. Kanjeng Nabi mariske sing diwariske niku sing jelas niku apa? Tarum amroini, gitu. Lanta dilu abada apa turute kitabullah wa sunnata rasuli hadis sing siji kitabullah wa id rihi ngono ya. Iki padha. Iki padha. Hadisnya lah enten warna loro ya. Ora bakal sira kekesasan selagi ini sira kuwi tetep nyekel sing dadi tinggalanku. Iki lah sana atau nggih. Nabi tidak pernah mewariskan harta benda. Ora pernah mariske sembarang sing diwariske gur siji Quran. Nomor loro hadis kan nonton. Nomor telu zuriyah. Ini trik ini ku zuriyah. Ya nak cara saya ini sepokoknya keturunan ini kajen Nabi. Ini sing ditinggal ke kajen, sing diwariskan. Lah, le mariskan lewat sopo, yuk berjenjang. Kajen Nabi mariskan saya yang sahabat. Ganti sahabat, mariskan warisan kau kajen Nabi yang tabiut, yang tabiin. Tabiin ginti mariske ke warisane sahabat seko warisane Kanjeng Nabi yang tabi uta biin ngene iku jenenge warisan cetha sing marisi sapa sing mewariskan siapa warisane lewate sapa bentuke warisan apa iki cetha akhirnya tekan alula alulama ngoten lho lan jenengan mang cekeli ulama sing genah SK warisane iku cetha ngono lho sanat silsilah kuwi cetha niki engko mesti keselamatan nek kuwi ora cetha ora bakal keselamatan iki sing ngene iki tanah iki ora usah ngandel karo wong sing muni ruju ilal Quran was sunah wong Islam kudu kembali langsung kepada Al Quran dan sunah ngono kuwi jenengan nek debat wong ngono ora usah nggo dalil jeneng rasa sinau dalil kok kalah kuwi modele piye? Nak nyauri wong ngono modele piye? Piye le ngengkel piye? Ngengkel kuwi enek carane. Ngengkel piye? Ini tak parah ya. Jenengan duwe kanca model ngono kira? Duwe? Nah, duwe ta. Engko nak umpamane nyanggon muni wis kuwi ku rasa dadak menur kiai ulama-ulama penting langsung melu Quran karo hadis. Takonono wae. Endi Quranmu?
kowe njo maca ora ngono sik, njo ngartekke ora ngono wae. Ngono. Oh, kulo aku njo maca njo ngartekke. Sing marake kowe njo maca iki apa? Apa kowe langsung begitu roh langsung njo maca? Ngono wae. Nak iki wae jer langsung kepada Al-Qur'an kudune ora santri guru. Kudune langsung njo maca kudune ngono. Lah nek eneng sing marake kowe marai kowe iki njo maca berarti iki langsung nyang Qur'an apa lewat guru kuwi? Lewat guru ya. Terus saiki umpamane wong ora njo maca. Aku iki kembang Al-Qur'an, gandeng aku ora njo maca, aku maca terjemahane. Ngono iki piye? Iki lak karek sing terjemahke sapa lak ngono to? Berarti sing dinut ki kudu Gusti Allah. Wong Gusti Allah ki nurunke ing basa Arab kok, berarti sing dinut ki penter jemah. Kuwi lak ya guru. Dadi nek ana wong muni kembali kepada Al-Qur'an dan sunah ngapusi. Wis ngono wae. Paham ya? Jadi sesuk nak debat iso ya. Alah kowe iki ngapusi. Ngono wae. Kene karo guyon wae aja sepanten. Ngadepe ngono sepanten ya malah ngeleh kowe. Ngeleh rasa ngut duit jajan ra iso moro ra dikek ilahi repot. Gampang. Ya kowe ke langsung Quran. Aku langsung Al-Qur'an. Wacanen wae maca bismillahirrahmanirrahim. Dek kowe aja maca ki sing marai sapa? Aku diwareke, lah kuwi guru apa langsung Quran? Lha aku guru jaran. Kanjeng Nabi nampa Quran ora langsung kok. Lewat malaikat Jibril iki lah Gusti Allah kene didik awake dhewe lah ngono kuwi. Nah, jane iki Kanjeng Nabi ki nak langsung ning Gusti Allah kira-kira iso apa ora? Iso ora, Bu? Kira-kira lho. Gusti Allah ki kira-kira langsung mulang Kanjeng Nabi, ki iso apa ora? Isa. Lah bukti ini Kanjeng Nabi wis ditimbali tekan arse Gusti Allah, adep-adepan kena diulang langsung lak isa kuwi. Kek ora. Dek dadak lewat malaikat Jibril. Iki ki ndidik tawaduk teng awake dhewe. Awake dhewe iki nek iso pinter, ki ora mungkin njoh langsung, mesti kudu nganggo guru. Gurune kudu ngakoni gurune meneh sak piturute. Nah eneng kiai kok seragelem ngakoni guru nih, iki patku dewi nyun sewu, niki ngelmune rudun tertolak. Oh nulu, ngati-hati itu. Nak jangan ngaji sinau le ngamal ke ibadah, seko guru sing tertolak ngelmune karo Gusti Allah, ibadahmu yo melu tertolak. Oh nulu kuwi, iki yo sepele iki ning penting, niku penting. Paham gini gini, pewaris ya ono wong sing maris ke, ono sing diwarisi barangnya ya ono, terus alur pewaris ini kudu cetak rujuk ilal Quran was sunnah kongendi. Lak jarane kembali ke hadis ini, hadis ini guru siji diutang otong malor ini dulu nintang ulang kulu bid'atin dulalatin. Le maca ora dolah lah ora dolah batin. Ya wong delul ya. Tapi hati siji kok digemukumi sembarang kali. Ana wong nyekel berjanji kulubit atun dolalah. Terus eneng wong Jumatan azan pindho kulubit atun dolih kok del siji teh yo praktis men sembarang kali iso ngono lho. Dene iki jenengan aja anu wong-wong ngono-ngono. Saya ono catetan kok nek malah rum tak nggowo ya. Paham mboten iki? Paham nggih? Bisa ditambah ya kira-kira ya. Nah, iki. Iki ono sing ngetok penting iki. Jenengan pengen dibersani Gusti Allah apa? Non pengen. Wis ngene, sak wayah-wayah Gusti Allah niku mirsani jenengan mboten?
Nak Gusti Allah mirsani jenengan. Jenengan yakin to iki ya? Dipersani to ya? Nah ngene. Gusti Allah pas mirsani jenengan. Lak jenengan iki agek ngene iki. Ya Allah, kula niku tak sengsara temen. Duit butuh gak ada. Dunane kok ngono iki sing ora jenengan dipersani Gusti Allah ngono iki. Isin ora? Bu. Jenengan iki yakin dipersani Gusti Allah mboten? Pas Gusti Allah niku nyawang ndeleng mirsani jenengan, jenengan besengat, besengut mergo guru ra didet isin pura. Terus umpamane Gusti Allah pas mirsani jenengan, jenengan niku gur murung sedih rego mikir anake mergo mikir bojone isin pura. Yo iki. Nah. Isin ra Pak, ngono iki Pak. Jenengan niku kira-kira lho ya. Urip niku nikmate akeh ora? Terus kebalikannya nikmat apa? Ngerti? Kira-kira nak Gusti Allah niku ora nurutin jenengan. Dungane urung keturutan. Kuwi iki mergo pelite Gusti Allah apa mergo Gusti Allah sing njogo jenengan? Sik. Iki ngaji ngene iki jane iki dhuwur pondek to. Oh, apa dhuwur ora yo pendak dina dialami kok dhuwur iki lho. Awake dhewe iki kadang iki njuk sedih gara-gara persoalan-persoalan sepele-sepele kuwi, cepete-cepete kuwi. Ya, Bra. Bojo, anak, duit, sapi, tegal ya kan. Sepeda motor yang marakin jenengan sepeda ini coba tuh. Nah ya, dia urung dia sepeda motor kok rapat tak sedih. Besok dia sepeda motor mah tambah sedih. Bahannya besar sedih. Bahannya gundul sedih. Iki terus sing marak keseneng ya apa? Niki nyon sewu, niki sepele yang penting nih. Intinya ngaten. Nak memang awake dhewe yakin Gusti Allah mirsani awake dhewe. Ayo piye carane Gusti Allah mirsani awake dhewe ketok dadi wong sing syukur, wong sing men. Wes ngono iki. Won mudeng. Mudeng tenan ora? Mudeng mboten, Bu? Kawenen seneng mbok apa ae masalahe? Bohopo wae kedaryane. Sebab tansah sadar Gusti Allah mirsani. Nak Gusti Allah mirsani awake dhewe iki kok susah, ngresah, dungane gur wadul terus nyuwun sewu. Iki engko nak ngasek Gusti Allah nyatet awake dhewe wong sing kurang syukur, ilaka. Delalah pas agek ngono kuwi urung sida seneng wis mati. Iki matine mati dalam keadaan kufrun nikmah. Ngono lho bahayane niku ngoten niku. Ngono ya, Bu ya. Nah. Urip sing seneng ya. Ya lah jawaban. Anak kula mbeli nakal. Seneng apa susah? Golek ana iku anakku ngene iki sebab apa ngono. Sapi apa ngono asik. Anak sebab apa? Oh ya ngene ya wis. Kenakalane dijadikan introspeksi disawang oh ya jebule cah nakal iki lucu lho ngono lho ya. Cah nakal iki lucu lho tenang. Cah cilik meneng masjid kucuke kaya ngono kae. Kayak lah yuk, nyeneng gitu yuk. Yang penting ngerti nih Bu,
jenengan yang masjid ngejak cah cilik ning aja disangokke HP karo panganan. Lho, sing penting niku sebab ning wong yang masjid didik ibadah. Dadi aja kok sangone panganan anak yang masjid. Nak disangone panganan diweling. Le, engko nak makmen ning Jogja aja ning jeroan masjid nggon salat lho ngono. Lah anak wis ngono eneng masjid mbok arep playot bocah wis nengno wae ben jungkir jembal wis ngono ya ben. Ngono aja kok seneni. Gusti Allah ora nyeneni kok. Ora nyeneni iki ngopo? Terus saiki adike mlebu masjid, masjid jane Baitullah, omahe Gusti Allah. Lah nek mertamunya Gusti Allah kok gur lak balik gur ngresale susah, le sedek, le urip ora berhasil, ngono ki isin ora. Lho. Dadi terus mawon. Jenengan mesuwur wae. Mbah ro bojone, mbah ro anake, mbah ro tanggane. Pada saat yang sama sadar aku diawasi Gusti Allah. Kok nesu isin burah. Eh? Paduro bojo sadar diawasi Gusti Allah. Diawasi Gusti Allah kok padu. Itu ya tegel menjenan Gusti Allah konversasi jenan paduro bojomu. Iki lho bab-bab saya ngaten iki. Dadi nek enten jeneng Al-Qur'an wa anqara innallaha sami'u basir. Iki ya cakno. Sak temene Gusti Allah ku maha midhanget, maha mersa, maha pirsa. Lah Gusti Allah ki ya krungu, ya ngerti, ya weru. Lah kok awake dhewe iki dirungokke Gusti Allah ku grepadu, ya to. Nyeneni, ngersak, grundel, ngersulok. Isin pura. Iki kira-kira ngibadah adik iku ki ilang mergo nalika nak dhe ngibadah ki ketok apik ning Gusti Allah mirsani awake dhewe awak iki gundah gulana sengsara sedih marah orang terima coba piye iki Pak mate kok ngene lho ngaji iki gampang pangkal to Bu. Kalau nanti jisin kok harus Gusti Allah lagi anggere aku ke bar anyar wong aku izin ayo elah ya Allah kalau izin dengan kula nek ya isih iso anyar wong padahal wong niku disawang-sawang ya apik lho kok wong pamer ki apik ra deloken sing tenanan wong pamer kuwi lucu njo ya dhewe delok wong pamer-pamer ngono kuwi pokoke engko lek mung delok tenanan iki menimbulkan rasa apa rasa bahagia. Delok wong sing tansah gresah ngono kae yo ngono kae nyeneng nggih ngono kan. Lah gresah sing tansah gresah bojomu, delok wae kok yo nyeneng kae kan. Lho. Lah dhewe sing kudu dhewe ya. Dadi nek diperani Gusti Allah iki dadi wong sing seneng wis ngono kae, seneng. Dene kan kula mau nate matur teng jenengan. Ana wong ibadah iki ora apa iki ora jan top lah. Salat bar salat yo langsung klepah terus ora tau wirid ora tau ndonga. Puasa sunah ora tau, salat sunah ora tau, maca Quran ora tau. Ning begitu lewat Kanjeng Nabi berso wa ahlul jannah ngono kuwi. Para sahabat kulo undur delok wae. Dewa itu ahlul jannah, dia ini penghuni surga. Para sahabat itu bingung. Ibnu Abbas yang tidak terima. Hade ini orang ini saya ngerti, orang ini ratau itu minta apa-apa. Hade ini jarene ahlul jannah. Nginep telunggi, telunggi. Tak delok ane jajan. Delok iya wet esok. Tangine ngepas subuh. Terus wudu salat subuh ora nganggo salat fajar ora nganggo qobliyah. Bar subuh nyang pasar nyambut gawe. Mulai zuhur yo salat zuhur yo ora syukur wudu ora qobliyah yo ora ba'diyah. Bar salat zuhur ora wirid klepat nyang pasar meneh. Ngono. Wis bengi dideloki
ora tangi tahajud. Duha yo ora tau. Lah telung dina lah yo jengkel to yo. Nunggune wong grungunan nah iki coba. Ngono kok ahli swarga. Takon Pak jeneng ngamalmu yo. Lha enten apa? Aku jeneng nginep nang kene iku ora mergo aku ke musafir. Aku ki dikabari Kanjeng Nabi, jeneng ki jeneng alun swarga. Lho, napa nggih? Mosok yo ora ngerti. Mosok Kanjeng Nabi ngarani kula alun swarga. Nggih saestu. Kula niku mriki teliti jeneng ngamale apa? Lah kula nggih mungten ngaten mawon kok. Mboten sing jenengan rumangsane konsisten apa? Deleng-eleng, iki tumindak apa ta ya? Salatku biasa, posoku biasa. Sedekah ora iso sedekah ngaku kerja sedina mengki kadang ge urip ora cukup. Lah dhek iki keling napa? Anggere esuk niku dhek njuk nyempatke mule nah cara saiki permen anak mbiyen nggih mung jajanan napa. Penting njuk gawe seneng cah cilik-cilik yo anake dhewe karo anake tangga, pokoke njuk mesem. Nak ora eneng sing genukok keranggoleh oleh, kuwi cah cilik-cilik dijak dhewe. Penting seneng iso ngguyu siji kuwi. Ping pindho napa? Piye carane mangkat rumule bojone guyu mesem. Kadang mulai ranggo dhuwit. Ning bojone diceritani, dihibur, iso ngguyu, iso mesem. Dadi iki dhek iki sing marake dhek swarga iki mergo apa? Mergo tansah iso gawe seneng, gawe bungah bojo ro anake karo cah tangga. Kurni iku. Ya iki ngono iki piye jan? Ana pundi lho apa iso ning swarga iki? Gawe seneng wong. Ula awake dhewe piye carane bojone awake dhewe iki yo kerep le mesem, anak-anake kerep le mesem ngono lho. Bahagia. Kuwi ora kurang kanggo bondo. Piye carane lah? Bojomu kok ide-ide guyu ora? Yo guyurane yo ngose yo Bu yo. Didik-ide ra tau kake dhuwit ngono. Iso yo ora Bu. Nanti iki ngono kuwi mulane ngeten wis pokoke ayo awak dhewe carane urip niku enjoh duwe rasa seneng. Atine gembira. Pikirane longgar. Jak rembukan wong kepenak nyenengke wong wis ngono wae. Aja ngasih ana ning pikiran iki sesuatu sah. Aja. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wong mukmin ku ora kuwatir uripe, ora sedih, ora ning sing marake sedih, ora ning sing marake kuwatir niku wong mukmin. Iki ayat Quran bolak-balik ngger bolak-balik dengan kuwi. Jadi otomatis kan ya seneng tuh ya niku ya. Semangat nyambut gawe aja ngerso, ya Allah saka rasa ngene, rentuk bayaran aja. Engko neraka. Mangkat nyambut gawe, alhamdulillah ya Allah, kula niku sik iso obah, awakku njog gerak, paling ra aku ya entuk keringet. Wis ngono wae. Entuk keringet iku nikmat kok. Niku. Ana ing desa pedhut golek keringet ki angel. Bayar wae kadang ra kemringet kok. Iya to. Keringet wis ora entuk bayar ora apa-apa, awake njoba sehat. Wis ngono wae. Nandur apa-apa kere-kere jarine ora payu, ora masalah. Alhamdulillah. Jepang ra payu pakake sapi, ngono to. Nak doyan. Dadi pikiran kelonggar, ati digawe apa? Gawe seneng iki nak niku kula nyatet ngono yo. Dadi ngeten ati sing seneng niku nak awake dhewe pas seneng didelok karo Gusti Allah. Niki dicatet wong sing ridha marang Gusti Allah. Ngono lho. Radiyatan mardiyah. Allah ridha marang wong kuwi, wong iku ridha marang Gusti Allah. Dicatet wong sing iso nampa keputusane Gusti Allah lu wis ora didit mesem wis lu wae alhamdulillah ora didit ora sah rekoso-rekoso nyang pasar lu watak mangger nek ditukang ngiklik ae kok lha ya kesel ta iku wis beneran wis lu wae ndelalah tukang sarung lewat kok ya ndelalah mampir nyang jenengan ra didit dudu wong apa metu ora apa-apa
aja malah ngurang ngerti ra dedet diampir aja malah muring metu wae. Anu Mas piye Mas iki kan aku agek ra dedet utang sih alhamdulillah. Lha lho. Iya dipercaya utang iki berarti Gusti Allah percaya nek iso ngono ae. Iya nekat-nekat. Jadi urip niku mangati, dinikmati lah urip niku dinikmati. Insyaallah nek apa-apa ki kanthi ati sing bunga, ati sing seneng niku Gusti Allah ngeto marang awake dhewe. Nek awake dhewe ki sing rumangsa susah, rumangsa sedih, piyak-piyak-piyak niki engko pas mati kok kondisi ngono, Gusti Allah nyatete jenengan meninggal dalam keadaan sengsara. Ngono. Mati ki mesem. Ngono lho. Perengam, pas perengam terus nesu mati ya lah. Iki lak butuh sing kok nesoni malah piye perasaane coba to. Cerita Rodayo, pripun Kang Kakung kalau wingi arep cerita niku pas mati nesu kalih kula ngono ya. Iki mang bayangke ngono ya. Apa meneh wah jebret ngerti-ngerti mati ya. Niku pas mati niku padu kalih kula niku. Dan apa? Kuro-kuro diterokok ya Allah. Lu mati lah ya. Mati ki wis sak senenge dhewe kok, Pak. Kuwi niku gagas mati kadang ya arep guyu piye ngono ki. Mati ki sak senenge dhewe iki ora nyawang gon, ora nyawang umur, ora nyawang didit apa ora gitu. Niki mati ki ngono kuwi. Jenengan gek padu nudung-nudung mati jebret. Dipoto gitu. Mati kok action. Lho eneng wong ngono kuwi. Wong mati karo ngene iki eneng kan. Iku. Enak deseng napa? Kota Pompei niku pian. Begitu gunung Pompei niku meletus pian wong langsung mati sak nalika keneng arep menjadi fosil. Begitu ditemukan tahun 1900 niku posisi wong sing do mati ku isih kaya nalika mati sing ngadeg sikil siji mergo mlayu ya eneng isih ngadeg ngono kuwi gitu. Sing yo eneng matine ngono kuwi niki kekuasaane Gusti Allah mati ki sasenenge dhewe apa rumang sampeyan nak macul ngono kuwi dengke sing ngono wah iki mesak gak macul ben rampung sik ora ngerti-ngerti mak duk ngono iki ucul pacule ucul sat wonge ngono kuwi akhir rembukan penak-nak ngerti tek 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 semeleh meja ngertine kancane turu jebule mati ngono kuwi enak manten nanya dandan agar kumpul bojo mati dadi mati niku sak geleme dhewe lha iki nek ngasih mati iki teko awake dhewe agek prengarengmu agek nesu agak ngersura karo Gusti Allah, agak rumangsa sengsara uripe ngisi-ngisine ora ngerku. Catetan ning nggon malaikat ku lho. Nama. Bakri ora ana jeneng Bakri ya. Apa meneh nama Bakri. Meninggal hari Senin 28 Oktober 2019 keterangan meninggal dengan hati yang gundah gulana. Noe. Kok gundah gulana? Karena tidak punya uang. Isare meneh paduru bojone. Lah iki cilok to iki ya. Kira-kira cantane mati ngono kuwi iki malaikat nakoki piye kira-kira? Mumet ora malaikat? Mumpi takone ora mungkin. Man robo kak ora mungkin ya. Sok iki malaikat iki nakone uang iki wis anu ta, wis kira-kira kuwi wis ora ngono. Soale malaikat sesumpung sak kebocoran. Ngerti, ikar tak takon man rubuka iki mesti hafal, mesti ngono malaikat iki. Wong gedhe nang alam iki para kiai wis bocorke ujian kubur. Lha itu yo. Lha kira lak ujian ana kuburan lho itu. Man rubuka. Terus bareng ngono. Sapa apa Bu? Siji, sapa pengen tanu? Jawabe napa niku? Allah. Terus napa loro petakane napa? Sapa? Nabimu. Apa ora tanjene iki? Apa yo?
sapa nabimu? Jawa Nabi Muhammad. Berarti terus pertanyaan ketiga apa? Apa kitabmu? Jawabin apa? Esok kena takon ke rumah jenengan lulus lagi. Eh? Lulus pernah? Ayo. Iki ujian kubur ki jenengku apa? Tenang wae. Engko anggere pitakoni negur ngono kuwi, alah njon jawabku. Tenang wae, Ustaz. Apa meneh begitu mati cemplungke isih diulang meneh. Karo mudine isih diulang. Bakri ngono itu. Yen ana malaikat loro teko. Aja wedi aja keterus apa to? Jadi kira-kira soalnya jenengan itu mati neng kuburan ki kira-kira aja jawab orang ini lain satu ya. Nah kalau nak kerupi takon mono kecil. Nah gendeng malaikat rumongso nak ujian wis bocor soalnya soalnya orang ngono kuwi. Apa kok kira malaikat ki bodoh kok ya pinter. Sehingga mungkar nakir kang itu kar. Ki sing mati sapa? Sugeng ngene iki Mbak Maria. Sugeng to, iso sugeng. Mosih iki sugeng iki kerep ngaji nang pedhut nek gur kok takone ngono kuwi aja lho kir ngono kuwi. Buka kitab sih. Man ro buka. Iki sugeng iso yo. Sore karo Pak Soleh iki. Mesti jawabe Allah. Ngono nang wis ora usah takon iki, mesti ngono geng. Dadi Rudi. Malaikat ora bodho ngono. Kuwi. Ya sok iki repote kan. Dialah agi teko, persiapan arep jawab sapa pengiranmu, mesti takon. Kuwi pas mati, pas kowe ngopo? Lah lu bisa. Lan jawab kok kula nemben senang kali bojo niku kan. Ya ya isin to ya ya jawab ya malam ya. Isin ora? Lah isin. Ya, nak apa mana lebih macam tu rata-rata. Kau nyambut gawe. Nenak lekan dia terus kelawau nombiru ngah gersulot teng Gusti Allah. Tek Gusti Allah tu orangnya iduin. Jadi, adve bon urip seng senang mana ya, ya. Bon suasana dibuat senang. Orang didit, rasa susah, rasa anus, ngono juga itu jibo positif. Nak jenengan ati nih tansah seneng, urip jenengan tansah rumangsa seneng. Insya Allah niku wujud saking syukur jenengan. Gusti Allah mirsani jenengan dengan keadaan yang juga senang, ridho tempat jenengan. Nak jenengan tansah diridhoi Gusti Allah mergo perasaan yang senang, bahagia niki. Niku mengke mati ini ya mati dalam keadaan radiatan mardiyah. Mula nak aneng wong sing marak kadhe ora patah seneng, golek ana hal-hal sing iso nyenengke saka wong iku. Mesthi nak aneng wong muring-muring, ngen-ngeno pas muring-muring jenengan ngen-ngen sehingga apih wong iku apa ya apih apa. Mangiling-iling apike dadi le nyeneni le mur aja kok rumangke ning kelingano apike ben atine jenengan tansah saya pun ini lingkungi, saya pun iya saya suka saya minta ngantuk ini aku lo alhamdulillah iya ya rata ngantuk ini udah rambung mbak ini catatanku itu oke meneng aku di juran juh mocok ini ya, ini gue sih, ini so ya muka-muka saya tak baca ini buat malam setukupan ini so persoalan masalah apa ini khusnudhan karusti Allah sebab niku ya rada angel ngoten. Nggih ngoten riyin. Muga-muga Gusti Allah paring kelonggaran ten awake dhewe. Atine tansah paringi longgar, tansah seneng iso ngreksan iso napa niku iso al-basir dadi ora al-basir, al-basir wong sing tansah bahagia. Farihina bima atallah. Tansah seneng karo apa ae sing diparingi karo Gusti Allah niku bihusnul khatimah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
amrin rabbi ghafirli wa ladayya wa jami'il muslimin amin wa lakum akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.